Kang menggugati, kang ngersakaken lagunipun. Wiwitane handrek sang peke priya Oke, bangun. Kang olah bu
Tombo ngantuk. Nika mboten nyuwun lagu. Mo ora. Menika namung nyangon iku. Nggo tombo ngantuk, paring hadiah, paring bebungah. Lho, Mbak Kosi teng pundi, Mbak? Terus kondur. Wah, tombo ngantuk kok bablas rono ki njur piye? Oh, sangu sare dimidhangetke saka dalem. Nah, Isih mampu ngladeni Mbak Edok. loh, yo nek Mbak Idoke Cek kaya, cek mampu. Sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ing wasis angrung. Terus piye Mas? Ngrung marang bendara. Hangrung-rung piye? Ya ngono kuwi ki, angrung-rung marang bendara. Angrung-rung marang pripun Mbah? Angrung-rung marang bendara. Kok teko kono nih Mas? Lho ya ora apa-apa to dibaleni kok. Ayo, wegah aku Mas Ya bubrah. Sulistyo pijer ngincangake alis. Tutup sayang. Terus tresno sesideman. Lah dalah bener iki. Ora lali. Aku nek karek Bodong lilir. biasanya aku nek karek nutup nih aku pinter. Oh iki kulino ora mbok tutup kok bar mbok tinggal dirubung peruntu karo laler. Kuwi jan tidak kasihan. Monggo. Luwih becik patenono timbang pepisahan mrenggang selesdo tarik wangi samudono marang keluarga. Iya, ya. Berwalan putra liwat kincanging hatiku nadyan mosling serius aku isih mampu ladeni siraku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung dukuhan rimpung jiwa rakyatku gak kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepi incung Mas Al niki lho ayange goprak Piye, Dik? ayange goprak goprak jenengan ngerti gak goprak sapa? Apa kuwi? Berlinda pacare Berlinda urip ana kutha gedhe kowe tak Ya. tokane
iya iya. Mesti Wae, ya, ya. Purnama. Iya iya iya. Luwe becik patenono timbang pepisahan Regina Sulistyo Tarewangi samudana marang keluarga Gerwalan Praputra liwat kincaning Ya, ya. alisku Iya. rasane atiku Ya, ya. nadyan wis ling serius waku aku isih mampu Ya. ngakui Wae, jos jos. mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung Iya. katukuhan rimpo jiwa rakyatku kakurang kehormatan mamprung rubuh ngarepin Ya. Lagu Sesideman minangkani pamundhut juga dari grup Sinoman Kulon. Kulon nih mriko ya Mas Nggih, nggih pun minangkani. Monggo. urip ana kutha gedhe kowe tak tokake pemasaran di sini apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Iya. matur suwun Terima kasih matur sembah nuwun pinangkani pamundhut lagu Sesideman saking para sutresna budaya mliginipun sliramu sekar melati aku kembang idam sari umpama sliramu margi wong bagus aku kang bakal liwati sing
Andi Lumut versi Jombang, Kong. Waduh. Apa Mas mereka? Ki sik diwaos piye? Diwaos rumiyin. Ketoke layange rada gawat iki. Kok gawat to, Mas? Sangka sedulur gondang. Oh, nggih nyuwun gending Prahmen Andi Lumut versi Jombang. Lanjut Bengawan Sore. Waduh. Iki nek nyuwun pangapunten, Kong. Sing Pramen. Jijak Pramen ki engko sapa? Mbak Ika lho. Alah ku ya ora dong lagone anu ki. Arah-arah larikane cerita iki. Apa iya? Engko tuwas ruwet kuwi engko. Heeh. Mangke ngapunten kok gantose napa? Lha niki mau. Bengawan Sore. Nggih. Saking Mak Tua Ali. Oh nggih, Mak Tua Ali matur suwun. Mbah Kong pun sangangge ngeten niki. Niki sinten niku Mas Al? Mas Al to niki? Nggih Pak Bayan. Nggih. Sri Huning. Oh nggih. Alhamdulillah. Loh, kok tak tambahan iki piye lho Pak Bayan iki kok dadak. Iki mongko sing nanggap jenengane kono kok. Masa Pak Bayan dhewe? Heeh. Ya Berhubung gak- aku wis ya janji gak apa-apa nampa to, tak gledakake kono sengos-sengosi nemu. Ya wing kok tak jikuk, Mas. Ora kaya ngono kowe. Monggo mun lajengaken. Lho. Kok nalikane? Puyung Cahayu. Iki piye, Heeh. Mas? Kapan kok ngerti kowe dhek ketan karo atusan kok bledru angen-angenmu. Ya gara-gara Kok gedeng aku. kowe kok nalikane. Hmm. Dadahku Matur sembah nuwun Mbak Eni, dalu punika sahabat abis kepareng aturaken lagonipun pamundhut wonten Nyidam Sari katampen minggahipun langgam buyung mugi dados sakarna ingkang kepareng ngersakaken lagon dalu punika. Mas. Lho langsung toh. Sampun.
Garape gecul, Mas. iya. Dek jaman perjuangan Jaipong Mas Jamin keturutan piye? Iya. Anak lanang biyen tak openi ing saiki Iya. ono ngendi Jarene wis menang katurutan sing dikadang biyen nate janji yen saiki apa lali Prabu Sayo wonten pundi lenggahipun? wong ndelik lho juragan pentol Oh nggih, alhamdulillah. Ku ya mesti wae ora ketang pentole nggur pira ya di. Pokoke payu pentol pokoke dina iki. Payu nggih. Lah nggih. Bakul Iku pentol. sangune mesti akeh ya, Mas. Ya mesti wae to ya. Genah. Monggo.
Enten napa Pak kok ketoke serius lho alah minggu rono Masih tak arek nang wingking. Pak De keblasok. Tak kira arek rene tiba. Gak arek prono. Enggak ya. Sekar bisa nyaman gunung bisa. Ya. Bos. Minangkani pundutan saking Mbah Musdi. Bagus. Sore tansaya gampang-gampang esokmu bagus gawe sedih Abu saya menengek ra glungguh. Iya. Iya. bengawan tansah setya Ya. ngenteni sliramu jaman semono pas Padha lelah ketok iki padha. Dora Nggih, kok Pak. ya urung Ini semangat. ibu-ibu niku gak ketoke kok kudu ceklak-cekluke. Sing pinggir dhewe malah iki. Iya. Sandan tembok ngeh. Oh, adem. Lah. Oh, waduh. Kesel lho. Capek. Neng pinggir wayah sore sansaya kelingan gawang-gawang esok bagus tapi sedih hatiku. Matur sembah nuwun. Sampun. Nuwun, Pak. Monggo. Yen liwat aku kelingan ku bekae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan karena abang ngandai isih rawat jenenge gubuk
Bot abote wayah wengi nanti kakak Trina sedetan sakjroning ati datang luntur saya merati aku kowe tapi mergo leren warna abang abote Pripun, Pak? Cocok. cocok ya wangi senggak ya sembah nuwun Nyapa kok ngekek iki jane. bodho ngaca kok Bodho ngaca. mangga Cadatan sakjroning ati datang luntur sayang Setunggal lagon gubuk asmara ingkang keparang katur nderekaken para pulikas sekali. Ora maksud iki
Njuk dikapake kok. Monggo tembangipun kapilut ingkang katur. Pungkasane Sadyan ado yen kadulu lamun bisa pungkasane iya iya sadyan ado yen kadulu nanging caket Tresno iki
Nggih, matur sembah nuwun ugi kadang panitia tanggaping sasmita. Heeh, Dijimukke telenan. telenan piye to? Telenan ki bekas nggo rajang-rajang Lombok nggo lungguh sing ngendang. Iya, pangerten tenan ya, Mas. Nah iya ben gak kajemen. Heeh. Wah, alhamdulillah. Iki gek kuwi mang wingko terus bek disuntak ngono lho. Oh ya ora kok apa-apa. Ngono wae. Engko lek Ngono wae. Heeh, ora Sakne masalah. Mas Fasis ya. Iya. Angga. Ulo sawah sabangan Katan omah. Katan omah atiku wis kapilut Saiku banget rasaku Lamun bisa bisa cacatan sliramu Sampun katut ngaturaken matur sembah gunging panuwun nuwun pamundhut lagu ingkang keparang kaserat wonten tembangipun kapilut ingkang keparang katur dalu punika. Mangga tembangipun kedanan. Diminum ya itu Pocari Sweat-nya itu ya. Belanjanya di Alfamart Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak gawe-gawe Yo. Ha ha. Ha eh. Sos sos. Iya. Ha eh. Putra urip bebarengan Ha ha. Ha eh. Yo. Iya. Ah, ah. Yo. Sos sos. Ha eh. Yo. Yo. Ah.
Purnama. Terus Sone Eka Jaya. Mas Kagungane Jamin. Mas Jamin. Pundi Mas Jamin nggih? Angge rong badan nih Mas. Wong rasa badan. Rasa ya? Bus putih badan saiki iki beda karo mbiyen kok. Lah kok? Dadak mara mawa salaman. Saiki ki ora bocah-bocah ki. Lewat Kadung dicepaki roti ki do WA. Iya. Padha-padha ya. yo Badan kuwi badan Dadi- model apa aku. tiwas nah nyepaki ya Mas. Ora ngono kuwi cetuk ning dalan ki ora mandek ora salaman. Terus Numpak undak kosong-kosong ya bro. Yo aku. modelnya anyar ya Mas ya. Pas tak cepaki black roti kongguan. Kongguan di sini roti apa Isine ambyang? rengginang karo opak obeng. Tak rewangi pati jane pamri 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 ngarep lo atine Iya. apa bisa mong sliramu Ya. priya tak tresnani Siap. Siap ngene Mas, nek ngono iki hormat Mas, ngene iki Mas. Ngaturaken wilujeng dalu kangge kabesari para tamu sedaya sugeng pinarakaken kanthi sekecapipun dalu. soalan niku wis ora krasa Keluyuran. uyuran nggoleki sing kasayang Mobang-mobang. mubeng-mubeng mikir anggonku ngitiri ora krasa esuk awan nganti bengi manik lan yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang meja ing lepat kekancangan tak rintik saka ngademan saking ngoceh dheweke ngalih pencoan kilat kalit tak suwun baajenge cek bodang kuning agawe pikir bukome Seret ireng. seret ireng tak sawang tambah manis Iya. ibu bunga ya kakak nyanding srirani ora gampang hatiku kekiwat liyan yen si podang ngandut ati tenanan
Matur sembah nuwun, terima kasih kepareng pinangkani pamundhut saya kebijakanipun Mbah Sarpan. Bengi sedalu. Ndang salat wengi aku. Ye. Yo. Apa iki lagune iki? Kali janjine ya. Alambuh tak lagu lagi. Iya. Ayo, ayo. Ye ye ye. Ye ye ye. Hai a. Sing tak tunggu. Kowe ngajak bubuk karo aku. Aduh aduh biyung. Aduh aduh biyung. Nanti lingsir sengengene. Ono kene. Ono kene. Ya. Aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Tak esek keserang kalesi. Yen tak tilpun. Yang tak ditunggu malah mbok pateni. Mangkel, mangkel, mangkel. Yen kepethuk. Yen kepethuk Iya. piping omah. Wae. Ya ya. Aduh, Aduh aduh. Kadung dandan. Hae, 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 hae. Hae. Oh, ganti nih Iya, ya. ganti. Suarane kok entek to, Pak Gak Tris. apa-apa. Padha. Iya. Jan Pedot-pedot jan. Kok pedhot-pedhot napa nih? wis ruwet iki. Oh lah, rodok ruwet napa meruwet? Rada ruwet. Rodok akeh rodok. Ya. Nang diruweti pisan. Janjane Ya. kowe ning andi. Lakatmu sajak nyubrani. Iya iya iya. Hatiku sujanah gawe kencan karo wanita liya.
Jan-jane kowe nang Masih satu, Pak. Setunggal kas lho, Pak. Mary.